Wah, belas. Iya. Kosok kali sopo. Aku Mangun Jaya. Pepatih suwing terblosuk. Oh, kowe patih terblosuk piye? Yo kene sesembahan ing arep tembung lamar. Yo. Lang lamare ora tampa. Lah kok tembung cakrang. Ora terblosuk. Apa yang ngono kuwi? Patih terblosuk. Wis Rabi Sesanti, yen Rabi Somboyong, pujuke putri Lekotosari diendengake Patih Mula, kanthi iki entuk ya tak jaluk, ora entuk ya tak
lambat. Tempo lambat ya. Tempo lambat. Sekali-sekali tempo lambat.
Masuk. Sip. Siap. Sias. Apa ya bisa melu? Sapaan nih, tekok. Satu. Ayo kalian gue. Satu. Oke, boleh nih. Rimes, Bang.
pisan ora. Kowe ora lunga, aku tak sing lunga. Aja dol. Lah aku preng karo sapa? Yo kene kene. Aku lunga ora dikesatku loncat kepala gajah. Sing mbok karepe. Sawangan iki apa? Iket ngono kok alah ya iki sing digo ning sirah iku ah. Yo yo kene. Bakal tak sulap. Dadi apa? Iya. Yes. Haha. Ayo dimongso. Iki iso nyuarani ta ora? Kene. Kowe nek ra iso nyuarani kowe nang kene gendani aku. Ora nyetok tadi iki mati ketupat. Ya iya kandhane nang kene gendani aku tumbal digo. Carane ora roh iki. Ya. Ora kamu iki piye? Kene wis kadung mulai jogetan kowe malah tok. Wis kowe gendani aku aja cilik-cilik ora ketok. Bung. Gendani aku. Ya wis dadak aku. Kowe ben dadi buta. Oke? Ya ayo dinggo ah. Menungso. Pakanamu sego gandul, sego sop, sego soto. Aku lho, Mas. Piye lah? Ya aja ngono ah, Mas. Kowe tau tumon metune buta kok bahas sego. Nek musae ku ben wedi ngono lho. Ngono karo makan tak buta. Musae ben wedi to. Ben wedi kok bahas sego. Lah iya. Nek pakanan kan daging mentah karo benane kan getih ya Mas. Kono pakanane sego iku dhewe wis lumrah Mas. Musae ben wedi ngono. Ya wis aku nemen. Lah iya, Dek. Kene sing kerah. Sing kerak. Oke. Menungso. Bojomu prawan ayu-ayu rondo ayu-ayu. Bojoku lho Mas Banci. Piye lah? Kowe tau tumon. Kok bojone Banci. Lah sapa? Kaya era seksi. Ra seksi. Gobloke ono. Kok bojone Banci. Lah sing dong sapa aku ra mudeng kok. Ketoprak berang tahun goblok. Lah iya. Lah yo nek yo Piye lah? ketune buta tantang-tantangan terus diantem aji. Jol. Berarti ana butone omong-omongan Ngomong-ngomongan. karo kene. Yo tantang-tantangan. Nah, ngono Dek, kasih paham gong niku. Mas. Kemarin numpak apa? Karo sapa? Wis mangan, Mama. Sego goreng nang kono mau. Enak ya, Mas ya. Lah iya. Aku ra mbok jak mau, Mas. Iya lah. Ketoprak iki rasane buta-butonan. Kene. Pegel rasane kowe.
Kowe wis dileragane liyan. Bagus. Kamake aji kawijayan. Ora mandan sembah draman. Iya, iya. Najan to kemantelmu. Kewan kang gedhe langit. Aku ora oleh yen kowe panjal meneh musuh. Mula saka kuwi yen kowe ora daserake bakal ngoblor. Sae! Ayo ayo lo Mas ya, ayo lo. Ayo. Assalamualaikum. Enak tenan. Lho iki janjane wong lanang apa wong wedok are? Kuwe kuwi lho, Dik. Janjane iki wong lanang ta wong wedok? Wong wedok ya, Mas. Wong wedok mulai kaya wong lanang. Biasa. Ngene, Dik, iki ana sing luwih gayeng, ana sing luwih kepenak meneh. Kowe gayeng, Mas. Heeh. Iki lho. Piye, Mas? Iki lho tak duduhke, Dik. Ayo Mas, tarik.
Lho. Iya. Iya. Wis bar. Lu wis sebar iki mau. Iya Mas, wis bar kok Kowe joget joget kepenak. terus. Joget kepenak ki oleh. Heeh. Lumayan ngono lho. Ngono ya. Sing penting gayeng. Heeh. Kaya ben kaya kanca-kancane ngono lho, Mas. Heeh. Mas. Lah iya. Iki ngene. Piye? Gandeng wis metu. Heeh. Ketoprak kene ya wis ngurteni kabeh nek. Lah iya. Heeh. Ditungakno. Didongakno, Mas. Iya. Sapa sing didongakno iki? Heh? Sing duwe gawe. Sing digawe. Sing digawe. Yo. Oh, kok aku ora ero. Nek kowe gak ngerti takonono. Ngono ya, Mas. Yo. Ngono, takon ya Mas iki berarti. Belah kono nek ono jero. Takok Mas, takok. Denderet takon. Asmane sinten nggih sing gadah damel nggih? Bu Darsi nggih. Nggih. Nggih, menika Mas asmane Bu Darsi. Bu Darsi. Nggih. Aduh. Kon teko. Nang jero kono ku wong pirang-pirang nggih Mas yo nek dorone ora. Lah ning kono lho ana bakul meratan gedhe. Iya Mas, nek kono iku kabeh Mas. Nek kono iku bakul pikir iku ora ero. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada berita kehilangan. Mati kowe. Kehilangan bukan motor, bukan sepeda, bukan uang, bukan emas, tapi sebuah baju penyanyi berwarna kuning. Baju penyanyi berwarna kuning. Yang mengambil akan dipenjara 10 tahun. Terima kasih. Kowe mau berdua. Ketoprak iki ono kecelakaan. Baju penyanyi warna kuning. Iki baju penyanyi ora? Ora. Lah iki baju apa iki? Iki baju kok. Kowe iki kok ndi? Iki mana? Dibalekno Alek. Wis rampung. Gundul wis medun, Mas. Nyuwun pangapura kagem sedaya para masyarakat ingkang nonton. Heeh. Dongakno nggih. Oh nggih, tak dongake. Kowe luru apa, Lek? Mandalku cedera. Heh? Ning ndi? Halah. Ayo didongakno. Nggih. Sugeng dalu Lalu Mas. Budarsi Darsi. Putih ya nggih ya. Nggih. Wayu ya. Matur suwun dumateng Budarsi ingkang sampun nimbali kula sak keluarga Ketoprak Cahya Muda main wonten ing dusun Bakaran Kilen khususipun dening Mbah Kemang Ageng. Mugi-mugi Budarsi sak keluarga tansah pinaringan seger waras. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Rezekinikon semulur. Amin. Adoh bilahi. Amin. Cegak rezeki. Amin. Al-Fatihah. Gandeng sambung. Waladolin. Amin. Gandeng ngomake. Nyuwun pangapura karo sedaya masyarakat. Lan nyuwun ngapunten dumateng sedaya para masyarakat ing Desa Bakaran Kulon mriki. Bobile wonten kekirangan langkung kula atur
caos panglipur panjenengan sami mugi-mugi panjenengan sami nyuwun ngapunten kula nggih ingkang kathah-kathah ngaten kemawon Aja lali enjing-enjing niku ning balik cedhak. Neng ndi Mas? Tenjen ning Growong. ten Grawong lor Dijol jabloke. Mas Iwan lan menika manten mriki tasih wonten 3 mainan malih wonten sura wonten setunggal malih iki tiba kaget aku pekaten ngatur kula mugi wonten kelepatan nggih matur nuwun samudra kata-kata wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Thank you.